Anggelar papan iki sun sesuan mrengkosti haparingan berkah yang widi ngunjuk mrengsang yang wenang Kanjeng Ratu kula pun sederek ngaturaken sungkem pangabekti kula dumateng Kanjeng Ratu mugi anggen kula tansah peparingan berkah saking Gusti ingkang murbeng jagat. Sowan kula sak wadya bala Kanjeng mugi tansah antuk rahayu-rahayu ingkang tanpa pinuju. Jumbuh anggenipun paguyuban ngangsu kawruh sageta ngrembaka sageta kuncara dumugi ing sakmangke. Nyuwun idiparilah panjenengan Kanjeng sungkem kula sak kondurepun ndherekaken sugeng kundhut. Kula nuwun kula sak wadya bala nderek kangge wonten padhepokan punika ingkang sumarambah sedayanipun. Mugia kuncarane handayani tansah nyawiji sehingga ngangsu kawruh dados wepatuladan ing handayani tiyang. Allah Terima kasih.